Ing takon kerjaku apa? Ini lho kerjaku. Ya ini koyo ngene lisan. Sawangan. Kerjaku ngene iki lho, ya. Hah? Genah apa ora? Aja mbah takok. Kerjaku ngene iki. Kuli kanca, kuli. Kerjane kuli. Buruh ya. Ya, tapi ra apa-apa kanca. Sajen kuli ra apa-apa kanca. Sing penting panggah megawe. Panggah kerja kanca, ya. Senajan gajine ra sepira, kolane ra sepira, panggah kerja kanca, ya. Panggah kerja sama kerjane, ya. Kudu iso mbuktekne karo sing tuangane awake dhewe lho kanca, elinga. Ya, elinga. Nalika awake dinyek lho, ya. Lek dinyek kita buktikan dengan kerja kanca ya. Dengan kerja kanca ben awake iso duwe kanca, ya. Ben iso kaya kanca